Wilujeng dalu Cak Gandes kalian Cak Gandul. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng pripun munggah gare ndredeg. Lah kok saged. Lah pripun garapane ora umume dagelan. Biasane munggahi serampat. Ya nggih. Sak-sake dalange sing ngatur dalange kok. Nggih. Niki ganti. Siap, Bos. Ngopo? Mikem ganti. Oh iki. Tahu mik bar monggo terus dienggo sinden-sindene do semaput. Aku nang ngene iki wedi, Mas. Lho, piye iki jatahmu? Aku seneng saya naik kabel. Lah kenapa apa punya pengalaman? Tahu nganggo ngene iki kolu kok. Lah nek iki kan saya kena dibat. Oh iki yo ora iki nggo iki. Iki yo gedhi ora ngarep kolu kok iso rumangsaku. Iki sampean yo, Dik. Nah, Dicekel sing tenan, nek nyekele kurang rapat mbledos iki. Iki paten. Papunten Pas Tegar nggih. Nggih. Alhamdulillah gladi wanuh. Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalu Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur sembah nuwun ngiras pantes nderek wiwiti atur. Dateng mriki kula atur hormat kagem sedaya para sedulur sesepuh. Saha teng mriki mugi pamirsa saged terhibur. Nggih. Amin, Alhamdulillah. Tungane kula Pak Dalang, Nggih. mugi-mugi sedaya pinaringan panjang umur. Amin. Mugi-mugi rezekine tansah lumintutur sumulur. Amin. Murah sandang pangan uripe sangsaya makmur. Allahumma Amin. Iki nyapuk kok iso Melok. Nek mau nek jatahe ngomong kali Pak Dalang ora gelem dongakne malah sambat perkara joget. Kowe aku ndek awan ndek esuk wis rene. Iya. Aku ki ndek esuk wis lucu, kowe tak pepeti ben ketut lucuku. Ya ora kok ngono tapi ya nek jatahe dhewe lagi ngoten to. Nggih. Bagian binagen iku ora kaya oyo-oyoan. Lah, Nek jatahe aku ngendikan kalian Pak Dalang kowe iki ya rada nyisik. Kowe kok enek wayahe ngomong dhewe. Lah aku mbok kira edan mbok kon ngomong dhewe. Lho, oh, ora ngono maksude. Lah, piye? Maksude omong dhewe iki ndelok situasi to. Aku kok kaya intel ae ndelok situasi. Aku dagelan. Ya toh kok iso mok sekali. Kowe iki kudune ngerti. Nek kene iki tinimbalan lumantar Bapa Rujito. Paham apa ora? Ya paham anane aku esuk wis ning kene balik rene neh. Ya anane kowe ngerti kena apa? Lah iya kenapa? Ya mergo sing esuk mang urung dinehi. Waduh. Pamunten sembrono. Nek iki ngawur nek iki. Nek ngawur nek iki mau anggap Pak Suparno iki apa-apane wis dipasrahne karo EO. Aku nek Pak Suparnone iki percaya. Lah, terus? Aku sing ragu ki karo Pak Jitone. Kowe teko kene lumantar Pak Jito. lah kok iso ragu? Lah aja nek kok dhuwit bayarane dagelan. Wong sapine mara tuane kudu didol ae. Iki pamunten iki kedhe rondok dijelasne riyen iki. Lah kok malah seneng iki aja ngono to. Apa? Bar apa piye Pak Jito iku pepundhene awak dhewe. Ya gurune awak dhewe. Ero. Kowe karo aku iso nyucuk, iso ndagel, iso dikenal kalau wilayah etanan ki ya lumantar Pak Jito eling apa ora? Beliau nyaki Dwijo. Lho, paham apa ora? Paham. Dwijo Permadani. Paling ora kowe kudu iso mengangkat Pak Jito iki piye. Ndelok pasuryane Pak Jito ya pancet. Niki lho wong seni, nggih nyuwun pamunten nggih. Jenengan pas wong seni angger uripe enake mung seneng. Dadi niki pasuryane iki ra iso tuwek, panggah pancet kaya Pak Jito. Pancet piye? Cek enom gagah. Wajahe bireng ya sumringah. Ngono kuwi sumringah. Kowe iki ngelem apa ngenyek sakjane. Mbak arep apa piye kowe kudu iso njunjung kalih panjenenganipun Pak Jito. Lho lah kuwi apa dolanan kok dienggo junjung-junjungan lho. Iki piye to? Kuwi wong tuwek, Mas. Kok angel men to Pak niki pripun jenengan jelasne Pak. Iki kok iso mati wah kok mati ngene lho. Kene iki lho ora iso. Jenengan ngomong Jalange iki ora iso. jenengan ngandani wong arep piye Pak Jito iki Pak D nggih kalian jenengan. Mas kula. Lho. Mas, sepupu. Mas. Nggih. Oh Mas, Kok kudune iso ya? sopan. adine ganteng enek mase kaya ngono. Cangkem kok. Senengane ngono lho, senengane ngono lho iki kok iso rumah saku. Iki mbok kon jelasne piye? Lho niki Pak Jito iki kudune piye? Aja nek kok jelasno Pak Jito, dalange lho bingung. Lho kok bingung? Lah piye awani dadi penerima tamu bengi kon mancal kotak ya, Mas. Dek dhewe ya bingung. Lho bingunge perkara Tanggapan kok ning omahe dhewe. bar apa piye iki yo ngrejakno ning daleme saking senenge ingkang Mbak Yu wis kelakon tinampa kalian garwane wis janggenipun jojodohan. Mau jodone. Wong bojoan iki abot lho aja sembrono kowe Lah iki. nek abot kok dilakoni.
Piye to cah iki? Nek tancen rada abot tenan wong nganten lanang gedine ra umum. Roh aku. Iya kowe sekesuk kok kene. Neng kene. Ngoten ngene lho, Dik. Wong dadi nganteni kudu iso ngemong rasa nggih ngoten nggih Padalang lho. Kudu iso ngemong rasa amre piye carane wiwitan nganti pukasane puputing Yosua ki langgeng. Ngomong kok rasa ngomong ki anak ngono lho. Nek ngomong rasa piye carane? Apa ya rasa ki ngombene susu? Iki wangel men to, omonganem kok wangel men to dadi wong ki aja ngengkel ae to. Lah kadek tak belani ngengkel kadek yo panggae sik mok tinggal ngono. Tinggal piye ki? Kena sing nilap dekne sekesuk kok kene aku ning omah yo panggah merongos soke rumangsaku kowe. Emang pre ya? Lho. Wah, mojak kok iso. Wah, kowe iki kudune seneng-seneng iki nyun pamunten ki ngandel ngerti apa ora kowe? Bintang tamu iki ngene iki lho. Apa? Metu nggawa catetan ben ketok larange, catetane kok suwekan kerdus ya ora. Iki ngene, Dik. Aku nek ra nggo catetan iki, aku iso wah entuk kedosan aku. Lah kok iso dosa? Iso mbancaki jeneng abang kalian nganten putri, putranipun Bapak Suparno. Lah sebabe Lho asmane dawu kaya mobil R3. Mbak manten. Uga Rokiah ngono tok. Asmanipun iki R3. Dawu Kayak mobil. Rosidah Romatun Nur Ropiah lho R3. Aku mari eling ae tok. Pokoke garwane menika Mas Muhammad Ardian Trisutoyo ingkang saking Kanor nggih Bu nggih. Saking Kanor. Ngono Kanore pundi dongane. wau Mas? Kanore pundi Mas Mas manten? Pilang. Ngono ae malah eling adine timbang kangane. Iki arep piye iki asmanipun Pak Sutoyo putrane hebat-hebat lho. Nggih. Ingkang menika Mas Tegar, Mas Tegar. Haryosena. Lho, Iya. jeneng Jawa tetep dienggo. Dadine agama Jawa budaya iku dicepeng kalian panjenenganipun ingkang hamengkugati Bapak Suparno. Nyoto. Sing adike Iki sing cilik. Galuh Mustika mumpuni. Dadine iki apa-apa Bener. iso. Bener, Iki lho. wiwitane wis iso Tos, nyinden. Lho. Ah. Hebat apa ora? Lho nek kuwi yo terbukti Mas. Ora kaya kowe. Ngopo? Dagelan kondang kok anak metu kok jenakno brundul. Iki piye? Iki paling ora iki jeneng Asma Minaryo Japa, nama membawa cerita, nama membawa peristiwa lagi ngoten to, Pak. Lah, Mas Tegar karepe ben tegar menghadapi segala masalah. Ngerti. Lho ombyaking jaman seni budaya kaya ngene nyatane iso mengikuti pagelaran megahe kaya ngene. Ero. Iku mergo sinaone pas Iya. ning gone Canggar Cahya Sumirat. Lho, hebat apa ora? Ning Blora. Ngerti apa ora kowe Ning Cahya Sumirat? Ngerti sing ulang Pak Cahaya. Ngene kok cari ngerti. Sapa? Ngawur Pak Cahya untumu lho. Cahaya. Pak Nuryanto Dalang. Lah ya Nuri Cahaya. Oh iya, Ding. Lah Yanto ki lanang dadi Nuryanto ki cahaya lanang. Dadak cangkem Mergo lunyu ngene. Pak Nuryanto ki kulino Gembol Center. Lho. Sentere Pak Nuryanto? Ya Padang. Mbuh takok bueni takon aku. Awur kok rumangsaku. Dongakne. Nggih, matur sembah nuwun pancen bener kabeh sing sampean kandhakno, Mas. Lah. Iki wit isuk tekane bengi nggen kabudayan dikelar kabeh. Bener. Mau esuk tari-tarian gambyong. Kowe sing luwih Terus cetha. branjangan yo nduk tarimu mau. Bledek, Oh, bledek banyolanku ndek mang. Branjangan terus ana tari campur sari. Bengi malah meriah meneh. Wayang pagelaran. Nanggap wayang. Sore ya rancak anggenipun dulur-dulur ngiringi para sinden nembang Nah. campur sari najan to ora nganggo orjen tapi dirungokne kok so terenyuh ning ati. Jos. Terenyuh wong nanggap udan barang iki, Mas. Aku nganti basah. Model guyu. kok iso glece lho kok iso rumahku utik iki ngene iki wah ki nyun Iya, toh. pamunten Mas Tegar. Udan iki kalih ngendikane tiyang sepuh supados bapak niku mboten cengak ing penggalih, mboten gelo ing manah. Udan nika udan sing nggawa barokah, udan sing nggawa berkah ra nggih ngoten to. Nggih, leres. Nyatane tamune no najan toh udan drese kaya ngono tapi tamune ku kebak ander. Wiwit kok nanti tekan pucuk lurung ngono lho tak kandhani kowe. Lho ngene iki ora perkara barokah, Mas. Lho, mergo sedulurane ingkang hamengkugati, seneng kekadangan, seneng kekancar nggih ngoten to. Seneng serawung 3S lho Pak Suparno iki.
Napa niku 3S? 3S. Sambang, sambung, sumbang. Seneng sambang kekadangan, seneng sumbang anggere kancane duwe repotan. Dadi niki seneng sambung seduluran mlane dulure teko akeh. WMC alhamdulillah ya melok komplit. SBA komplit jangkep ya teko kabeh. Ki mergo kerukunan, Dek. Ora kok ngeyel. Piye pripun toh niki kok modele kok ora iso mengangkat harkat martabate tuan rumah. Iki anane teko kabeh tamune sak pirang-pirang. Sebabe ora mergo rukun. Lah piye? Pancen ki sakmene kae ditonjok kabeh karo pasukan. Senengane ngono iki lho rumah saku Lah kadang ditonjok titip kok. poso nyepel. Tapi nggih nyata nek pancen sedulurane ora becik, yo mesti sing nyengkuyung ora ono. Aku anggere kudanan pelo ngono. Wong kopi yo mun diaturi, lagi mun jaker daya nggih kanca-kanca nggih. Oh, nggih to sumringah kabeh panjak yo ketok num-num. Sing tuwek yo mek sing ngendang tok kuwi. Iki malah calon bakar bibitan apik ning gone Blora kok iso Kalah mbek cinta sah kuwi. Kok iso kali cinta iki ya dalang niku nggih dalang. Niki dalang komplit nggih. Niki nggih mbok arep piye iki dedengkote dalang sing manggon ngarep iki. Dalang apa? Mbah iki. Iki Lho. Piye to? Iki nom-nom piyambake tuwa dikok pojok dhewe. Iki dalang. Njagani nek wayah enek penyanyi sinden padha nyanyi gegeran iki dalange kerusuhan. Dadi nek iso misah ngono lho Mas. Pengalaman. Mergo wong tuwa wicaksana. Lah, ngono tembunge iki tetep kena digati-gati. Tak kira dinggokno pinggir dhewe iki mergo panjak tuwek dadi engko nek kudu nguyuh genah arek ron. Senengane kok ditukne rono ya rumangsaku. Alhamdulillah Mas Tegar nggih. Niki dongane jenengan, kula ampun dongane. Nek jenengan harapane kalian Mbak Yuni pun pripun? Harapane nggih saged langgeng ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen. Loh, hebat. Iki ketoke nek tak rungokke saka dalemipun ingkang Hamengku Gati sing dinggoni dandan Pak Sawoyo iki mau. Ketoke taun ngarep iki Pak Suparno iki arep mantune. Mosok. Lah piye sinden meh 7 ditembung kabeh lho. Iya dalange haus. Kok dalang ora kok Lah kok sekeh wong ditawani dadi pacare. Paling nek bedheanku siji. Sing gelem Ya mek sing pojokan kuwi lho. ora wimbae. Lah ya gelem menehi pangestu. Oh. Lah rak ngono kudune cetha. Mbah apa piye nom-noman aja nganti ninggalke wong tuwa. Ngono lho, Mas. Ngono. Sampeyan wis niat cara nikahno wis wani tenan urung kok ape pacaran iki lho. Dereng. Aja, nek kena tak kandhani ora sah rabi timbangane kowe engko menyesal. Iki piye to? Iki wah nyuwun pangapunten. Sampeyan tinimbalan ning kene menghibur tamu undanipun Hamengku Gati, acarane ngantenan. Paling ora kamu harus bisa mengasih bot repote ular-ular lah. Loh, nek ular-ular ki engko lah aku mek Macinamatan dono dina tok malah kon ora pengen nikahi piye to? nganteni penake mek sesasi, 2 sasi, 3 sasi, Mas. Lah terus Engko angger bar kuwi ora penak. kok iso? Balekno buohan no. Nek kuwi ora modale yo akeh. Tur nek tak pikir-pikir. piye? Ngopeni bojo ki penak nek lara timbang waras. Loh. Wong urip kabeh dijaluk sehat lagi ngoten Bapak Ibu nggih. Dulur-dulur iki lho, alhamdulillah najan to wiwit bar bodho gletak nganti tumekane arep selo. Tanggapane ya lancar ora tau leren. Iku lho awake nganti ra kober mangan awake do kuru-kuru. Cacah iki Diet to. ora kok diet tapi saking sembadane tanggung jawabe. Daluk ya sehat kabeh. Tapi nek bab ngopeni bojo, kuwi penak nek lara timbangane waras. Kok iso ngono ki piye? Wong lara gaweane apa? Ayo mong bakbok Turu to. Iya. Oh, nek kowe lara gaweanmu turu, kowe ora diseneni bojomu. Tapi nek kowe waras, ora mergawe gaweanem turu, ora dikepruk kulkas wis kondang. Iya. Iya ora? Iki koclok apa piye? Apa? Tapi nek sejan iso mergawe, Dik. Mergawe ki lak enek, lah nek renek Ya mrongos. penak ki nek lara, Mas. Lara penake nggih napa kok lara iso penake lho? Lho kowe lho nek lara masih ora nyambut gawe, mangan dimboi. Ngombe dijupukne, pendetne, nguyuh diterne. adus
adus didusi. Lho. Tapi nek kowe mergawe awakmu sehat. Heeh. Lho kuwi lho kowe ape niba nangis sampai sirah mucul. Kuwi lho kadang bojomu ya wis ra ngopeni kowe. Iki piye to kowe iki curhat lho. Bagas katanya tahu story karo kowe gitu. Iki ilmu nyata, Mas. Tur nek kowe duwe bojo loro, kowe gaweanem turu enek sing niliki. Lah nek kowe waras, sing ape niliki kowe sapa? Jajal to mbok kalkulasi umpama kowe. Saya to. Iki kok malah penak wong loro iki piye to konsepmu iki lho? Lho jajal to. Umpama kok Nek waras. Nek wong dolan ora ana. mesti ora nggawa malah nyugoi. Rugi. Tapi nek kowe loro nek wong dolan malah gawani. Kadang digawakno buah, kadang digawakne roti. Sing lanang kadang ngamplopi, sing wedok nggawa gawan. Bener. Lho kuwi cara sakmene kae niliki kowe wong siji 50. Lho gak yo wis kok wong ndek gawe kowe. Ya apa ora? Iki nek loro. Nek loro. Kowe ya tahu. Loh, ya tahu ah kena aku ndeknane ning cepu pira kae yo? 7 dina. Loro apa? Panu. Ben rada ngeri aku njok opnam orang kaya e. Kok njaluk dibedil ndasmu Loh, tapi nyatane yo kasil lho aku metu. Panu ae di kae selep mari kok. Dadak gone rumah sakit koclek apa? Yo ben ditiliki wong. Oh purihe ben ditiliki. Mergo kowe ngerti tanggamu sing ora mergawe mergo loro iku mah ditiliki. Terus akhirnya kowe pengen ning rumah sakit mergo loro panu njaluk oknam. Bener. 7 dina. 7 dina. Ya hasil. Hasil mulai tuku motor Beat Street. Dia perkara loro panu. Beat Street. Wah. Ngeri tenan. Kene yo. Kuwi nek iso dibudayakan, Piye? kuwi engko iso tambah ora mung trimo Beat Street. Sok nek kowe lara panu neh, kowe ning rumah sakit mulai aja kesusu. Nek mau marep mulai ngabari aku dhisik, aku tak pesen karo bojomu. Tulung gandes arep mulai engko ndang panjer gendera kuning. Kuwi engko ora trimo Beat Street enek nggo sing nggawa beras, enek sing nggawa gula. Kowe engko lho arep turu diterno digendong pisan. Tenan kuwi penak dimulyakno kaya raja. Kaya raja kuwi kaya wong mati ngawur. Lah kowe yo gelakne kok aja dijaluk yo sehat kabeh. Aku nek sementara iki kon mati moh, Mas. Lah kenapa? Wedi. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing ora ana dianake, sing ana ning alam donya besok bali ngersane Gusti, kabeh bakal mati, Dik. Eroh tapi nek iki dina gak panisik aku. Medeni yo kabare nek wis mati 2 tahun dicekel polisi saiki. Lagi viral ning media. Ngono, mulane aku iki dina mau mati. Kabare mati 2 tahun dicekel polisi saiki. Modele kok kaya wong telat pajak ngawur kok iso. Jonekno sehat. Nek ben tambah sehat nembang-nembang. Ki gunane sindene delok to. Sing cilik lho Mas, engko ndak ngantuk sik. Nah, sindene wapi-wapi ayu-ayu. Gelungane gegeden kudu geblak. Nyanyi sik ya Nduk ya, timbane kowe engko niba nangi kaboten gelungan. Ayo jumeneng Palunggo. di spoti serampat. Wes, lho, iki sik. Protes kula nek niki. Pelanggaran. Nek aku kon kiprah. Lho, lah niki nggih penari. Lho, serampat saged. Janane kok iso hebat no ning ngoten. Jajal Nduk nek sampe kowe engko iso joget sampat sing apik, Bayaran empek. lho. Ya ben ilate urung diombeni kopi serampat. Kandhane aku anggere bar kudanan pelo. Iya. Nek iso joget sampat. Kaya aku ya gendan bener lah kok iso. Ya serampat. Oh, dagelan sita kok goblok kabeh. Gak apa-apa. Barudan umpama kobong ora resiko. Serampat umpama kok Dek Galo iso 7,6 apa? Ya ora apa-apa, ben disangoni kangane dhewe. Lah aku wae yo urung jelas iki urusan iki piye. Kowe aja ngono to. Pak Cito lemon ngeloloni nginggah wonten ngajeng. Aja mlesek Pak, tak wegor saka omahmu. Hormat. Ngopi sik ben ora kepletoten. Mas aku yo dikei kopi kok. Wis Mas aku entek sak teko. Lho, kopi ireng masa gak seneng? Lho nek senenge seneng Mas, aku curiga cacahe kadang dicelupi fresh care. Aku ya hafal loh. Lah aku nek umpama kon milih kopi ya jelas kopi ireng timbang kopi susu no. Kowe koclok nah iki malah. Tenan. Nek kopi susu ki menambah kesehatan. 4 sehat 5 sempurna toh. Ditambah susu. Kuwi nek kopi wis marai melek tambahi susu malah iso tambah tahan
staminane. Tapi kecelik Mas, ora kaya kopi ireng. Lho kok ngono ki piye? Lah nek kopi ireng kan irenge kabeh. Lah nek susu. Irenge sithik. Irenge sithik. Gini. Alon-alon Iya. supaya nek aku iso rada paham rek ngoten nggih. Nggih. Kopi ireng karo kopi susu nek kowe Kopi ireng. nek jenengan ngersake kopi ireng napa kopi susu? Selerane Kopi Mas. susu. Kopi susu. Aja Pak, kopi ireng ae. Lah jelas nih. Jenengan kok nek kopi susu kecelik Pak. Mergo kopi ireng karo kopi susu ki beda. Bedane napa? Nek kopi ireng kan irenge kabeh. Lah nek susu. Irenge sithik. Nek kopi ireng ireng kabeh, nek mosok sithik tok. Lho, ya sithik mergo wis diulet campur bubuk. Masa Iya, Mas. modele iki irenge kepiar napa nik-nik? Iki kudu jelas lho iki. Ya. Modele ireng iki wis kepiar dicampur apa jek nik-nik? Ya wis yo pulen dadi siji kok ngempel. Masa aku racun lagi lho jek lagi lho. Jogete serampat ben ditanjakne. Mergo kopi ki nek kakan susu ki yo ora apik. Lho, kok ijek rono neta. Kok ijek rono neta. Kowe aja mari horor lho. Kamu kama aku itu sebagai dagelan muda. Roh. Duaga, gandul, gandes. Mbak arep piye iki unggah-ungguh sopan santun tata krama adat ketimuran dijaga. Lah tapi iki ilmu kok, Mas. Kok ilmu ki piye ngrebok susu? Mergo nek kakan susu ki ora iso ngadeg. Iki pikirane wis marai rusuh nek. Kok rusuh piye? Lah wong kakan susu ora iso ngadeg ki piye? Lah kowe roh kucing. Roh Kucing ki susune pira? 6. Lah ki nyatane brangkang. Kowe potuman kucing susune 6 nek terus ngomong ngadeg. Ya ora. Apa? Wah, Alasan bisa diterima. Ya, wes, monggo. Niki dos pundi Mas Tegar, Ngater ya, Dek, ya. Mas Dalang, Mas Ja. Seperti sampat. Serampat, Itu. monggo. Serampat, ya. Nah, Ayo, Nduk. Yo, Cok, sampat. aja nganti kalah. Aku yo pengen ngerti ya. Aku rapi anjlok. Jebul. Nah, kene, Nduk. Nah, Trisik ya mak ngene iki jenenge. Mas. risik ya. Apik. Iki lho serapat iki. Ayo Mal. Hei. Oh. Ah. Yep.